Arjuna ngelungan paring adawuh kok ora. Ya gini yai, kula sampun saged manggihaken pustaka Jamu Skrima Sada. Lho, yen ngono Syadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita. Saka kendi? Saking negari ngawu-awu langit. Naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon kok Prabu. Lho, kowe kalah? Inggih kawon, ora pati nduga mono. Pendhitane kaya ngapa Janaka? Ora sak baene Arjuna inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna iki ampuh kaya ge. Ngapa to? Kok ming nyawang akik terus. Kowe ora. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhit oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Apa? Nang klithikan, klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelokan akeh goreng lho, mata kucing kaya matamu, matamu kuwi ora. Bareng paduka golek jago wonten pundi? Melu aku lho ninggi. Gumono awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Plus banter banget. Lekontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lur kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Singguru, anu kompas ndek. Ngene ora ngerti lur kidul wae. Ya nek aku bali ngalur ya nek tekan omah. Nek ora tekan omah, bali ngidul ya nek tekan omah. Nek kleru apa ora cilaka. Alon-alon bali motel gedang rasa dipeksa. Motel gedang mari geget-geget. Sing tok bayangke iki apa? Cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane bapak Semar. Kowe Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinaiki bojoku mesti ya dinaiki tenan omong nek petruk modar ngono cah edan iki. Nah cilaka iki arep murip piye iki? Aku nemong nang tengah alas ngene iki nek nganti ku ana macan. Teko grek nang buriku klethak sirahku klethuk modar kok ya sia-sia temen ta uripku iki jan wis ben lah upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlasi Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Saking nggon demit nggon setan apa iki sing disebut gendruwo ya teko rene mambu aku terus kruwek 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 nglegeken bar mangan terus. Petro lho kok kenal aku sampean sinten kok ngerti kula. Apa kowe lali karo aku, Petro? Wah, ladalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko biyen uripmu kowe melu aku. Ampun gawe-gawe. Saniki akeh wong apus-apus e. Uripmu melu aku, biyen aku nglagati kowe entek semene dijoli, ya cilaka. Mah kula ora rumangsa ketemu karo sampeyan kok.
jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku, Betro, apa kowe lali? Mangriyen. Isih eneng jaman Jim nalika semono, kowe kelingan ora. Jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk, Bambang Pecruk. Aku Gandarwa Maya bapakmu. Adah, Rama! Rama! Bapak. Mboten nginten bapak pisan jenengan Jim Salantara. Iya. Wah, kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Wah. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa kula melu Semar mengkere terus. Pestine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngastana apa? Aku dadi tukang resik taman. Walah ming Pak Bon iki kok gleleng. Ning dewa, dewa ya ming Pak Bon. Petruk, wonten dawuh. Eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Terus toko jamus kliwasada ilang. Nggih. Petruk, aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi kegayuhane bapakmu. Carane tengah ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sak karemu are wujud apa. Oke. Kok malah Eli? Jantine kaya ngene iki, jantine kaya ngene. Lho, malah bindeng barang. Inunge ora iso cilik. Iso mengret ming sedina. Ya, Petruk sak karemu nggih. Kowe nganggo jeneng sak karemu aja nganti kowe lunga-lunga. Neng kene wae. Dilongkas ana ratu sing jaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku, kowe iso digdaya Petruk wis. Aku tak bali neng kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk. Oh. Eh. Sang kancing langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang mawe gandrung Arjuna paring adawu jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong engko ge bakul obat dudu Bagong kudu bakul obat iki ya biasane nyandange ngonten niku e batu mau batu tinggi batu roek cangkeme Bagong. Nek ta wong ngono kuwi biasane. Ah iya. Iki sapa penemban? Lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nang kon ngono aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kuwi lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan pendhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkon. Kowe sapa Prabu Kresna? Lulululul. Welah, pinter tenan. Iya, sekolah kok. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati sing mburi iki sapa Adimu Lanang satriya ngendi Madu Kisma Madukara Madukara jenenge Raden Janaka abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi udus kowe ngunekke abdine mripate ora kompak abdimu jenenge Nala Garing sing mburi dhewe sapa Bagong. Wela, Arjuna lonten dawuh. Iki sajake pendhita pinter, tak jalukane tulung. Kula semanggahaken nanging menapa saged menangke lan begawan Dewa Kaana. Eh ya coba-coba.
Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi duwe kerepotan. Kersanipun aku njaluk tulung karo kowe. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaona ya pendhita kaya kowe, ya tuwa. Kowe tak duru Dewa Kaona wani ora? Jalaranipun menapa? Dewa Kaona nyolong pusakaku aran Pustaka Jamus Lima Sada. Nek kowe iso ngrebut pusakaku, kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah. Kula menika nglampahi topong rame mboten kepengin bebingah. Ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang desa iki lung ditemokke. Bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken, anake openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Asemi. Ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apa. Tenan ta meneh iki kowe? Kula antri lenggah, kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaona sinten. Ngapusi kok aku ora bakal kelakon. Sinten kok ora bus ora usah ngerti, ora ngerti dhewe. Dewa Kaona kuwi ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arepa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembut te Begawan Cakrawangsa legane ati. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa, kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun Panembahan. Panjenengan majeng, kula maju malih kula kawon, mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparinge anak Prabu, mbok pusaka Jamus Lima Sada kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonya, tampan ana cah bagus. Nek sik mimba dewaning rat mau aku iki srayaning wong Pandhawa iki glo nya kecekel aku meneh nek kowe wong pinter ayo rebuten reganing atiku ola setan alas diampusi aku. Le cepet men cah pinter. Wo ngerti aku ben ndang rampung ben selak ketemu randone Petruk ora ngono to. Hash. Aku mah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane wo ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Marahi jenengane. Cakrawangsa kuwi wonten dawuh, nek mbantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan pejai pateni sendika. Toyo raine abang iso mbah iki. Rasa cerewet. Srayaning wong Pandhawa, Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaona, kowe apa aku sing tekaning pati? Kowe dudu aku. Ayo.
kok kaget ngopo? Tak kira nek Vespa tahun sewidak nabrak gundulmu. Iki menungso, menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijek urip. Ngapa kak muni ijek urip? Kowe Petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tau bani aja kuat. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngopo? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Siwundarawati. Syukur, syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedape tapi minggir. Minggir. Lah aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung. Karepmu, karepmu durung tepung, karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa kowe? Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana durga kowe. Apa ora kowe batobat? Apa Kakang kapok? Kapok. Mumpung adem. Lumayan. Batobat, kok kados kene gigriseni ora apa-apa. Ngekepok drijine uwi-uwi. Kowe ngopo kowe? Iya matosaken tedo baju barat pendak-pendak golek kepangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali ditenono. Kowe ganggu gawe dulurku sing dolenggah ning krajan. Mbrigas kene aja takon dosa. Konangan aku wak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Batobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewasrani Bali wae Dewasrani mbangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Semari Anggris muni muring ya ngono kae. Wae lah. Wadyabala kok akeh banget sajake Wadyabala tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo Ndara-ndara tuman. Matane. Ih, kapora kowe. Kapora kowe. Enten apa? Moto diculek dhewe. Motone ora diajar dhewe tuman. Mansane ora. Iya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjake.
Wadya Bala tunggul Maloyo. Ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki, Den. Unta Dewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur, mugi-mugi kesempatan penjangane Bapak. Yo, Petro. Madangi jagat tumungu-mungu paneng sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung lancar sakabeh slamet wilujeng mboten menggal setunggal menapa. Ya Semar, kula nggih tak wiwiti mbangun kayangan men supaya jejeg moraling para kawula sak negara Ngamarta. Ya diwelengi ndara. Ya diwelengi apa diwelingi. Mula lek omong sing bener. Diwelengi diwelingi kok diwelengi. Kon ngedalke golek supaya iso do ngerti golek ana jroning cerita sewengi kala wau ingkang awon dipun bucal ingkang sae dipun pendhet. Yo Semar.